Kanthi kawiwitan kunjung Mas manten Mas Muhammad Joko Herwandi dan sewu dalah Mbak Ida dan sewu lenggah langkung mriki mangke mawon nggih teng mriku mawon riyin dan sewu lenggah langkung mriki kanthi kawiwitan lengan beksan derek nadicara nampi sampur panghormatan lampahipun sampur kadang natural lengan beksa lumampah kairing ayak gedhok lah sumangga. Iki kataraken kujuk Mas manten Cocor biru Cocor biru Cocore wong bakul kayu rasa
Ser. Ini kok ranyang. Ih. Nun sewu katuraken kanthi panghormatan sampur kunjupipun Mas manten iki Raka Bagus Muhammad Joko Erwandi. Iki nun sewu sedaya pengiring penderek ingkang sampun katuran sampur kasuwun mangeyu bagya dangan penggalih nderekaken jengkar saking sasana palenggahan lumampah wonten sasana langan beksan Pak Merayono Bu Rumiati nggih ngiras pantes tombok manten. Nun sewu katuraken monggo ingkang Bapak Ibu katut tombok manten wekdal sumanggaaken Oke siap ya. Iki monggo sedaya pengiring sedaya penderek ingkang sampun katuran sampur mbok menawi kirang mriki sampure tasik beto 400 sampur wau. Monggo ingkang sampun katuran sampur jengkar saking sasana palenggahan lumampah wonten sasana adicara langen beksan. Monggo Mas pengiring sampean cekapke nderek mangeyu bagya kawiwitan langen beksan nggih ngregengaken swasana di adicara langen beksa. Mangeyu bagya sepindah malih ingkang sampun katuran sampur dengan panggih tumuju wonten sasana langan beksan kairing yuk dawet ayu co dados tasik wadah iki katuraken monggo ingkang sampun katuran sampur mangi bagya nderekaken payun Mas manten tumuju wonten sasana langan beksan suka pagelaran kasun monggo tumuju wonten sasana langan beksa iki kawiwitan ngregengaken pagelaran adicara kanthi panghormatan sampur Raka Bagus Muhammad Joko Erwandi temangganipun wow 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 lah keri rame-rame mlebu tayo rebut ngarep samaryen kala dhisik hanu broke bentos-bentos dik tabrakan podo kanca asal waruh bakule dawet sing ayu esamea nggawa rasa hame mbuhi gurih manis iki katuraken monggo ingkang sampun katuran sampur mangeyu bagya nderekaken pagelaran monggo jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten sasana langan nderekaken pagelaran dan iki suka panis adicara pindangan Bapak Mariono kanthi paharyan putra-putripun langan bangsa lumampah adicara wow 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 sik sik ya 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 rame-rame mlebu pasar rebut ngarep geser samaryen kala dhisik anu broke bentos dik tabrakan podo kanca-kanca asal waruh bakule dawet sing ayu esamea nggawa rasa ame mbuhi gurih manis serti mantene mau gendingin apa mas